Wilahing sekarang bawono langgeng. Wilahing sekarang bawono langgeng. Saut puji paring pangeran Mogil kadang mitra sami. Mugi Gusti paring pangayoman tinebehna saking koclaming panuwun kawula tansah abadi. Krida turangga seta hayu rahayu rahayu kalis kalis sabikala. Syukur mring yuang aku kenya sampun paring berkah mring prawarga ridho turangga swastiastu om awi gnamastu tat astu astu sidep jagat wetan katon moyo-moyo sumenaring sang hyang surya henuswantara jagat kulon katon sumilak mugi kalis amadang imbale agung sambikala sinten to ingkang kawis tara kelawan lelenggahan sesemedi ngebong kuku sing dupa sekar arum gondo arum kunjung ngarsanipun para pepundhen para pisepuh cikal bakal ingkang bakali desa Manggis kasebut kaki danyang nyai danyang asmara bumi bumi suci bumi desa Manggis prawarga danyang ingkang manggen wonten ing kiblat papat lima pancer 6 guruning daya wahyuning danyang kasebut eyang sesu bagir pramila wonten ing dinten rebupun ulan sura dipun kawruhi henuswantara kaya mana barokah ana dhateng masyarakat desa Manggis
minggahipun paguyuban seni jaranan Krida Turangga Seta gemari sageta ayem tentrem gemah rifah lo Cilawi guncarane Krida Turangga Seta sang bapa anggenipun nebong kukusing dupa sekar arum gondo arum ngawruhi sedulure 4-5 pancer ingkang wonten lor ireng rupane alwamah asmane sing ana wetan putih rupane Supiah arane sing ana kidul abang rupane Amarah Sun puji sing ana kulon kuning rupane pangeran Mugya ngayomara barokahana dhateng warga agung Krida Turangga Seta Mugya guru rukun ayem tentrem sak koncere nyangipun kali ing sambi kala sikap permanen katanono sagawaning walawanising Rono datano basa mirono datan lumampah namung sang bapa ngebok kusing dupa semedi sedakap seluku nutupi babakan hawa sanga ngenengaken panca driya kula sak rombongan panca wis ngarani 5 driya panganan Turangga Seta Mugya nyuwun narjapan Gusti Akarya jagat karya Mugya warga agung Krida Turangga Seta libur ruyuk rukun ayem tentrem para pamirsa mugi kita tansah wiwit kajawi keboko sedo sareng sesaji pisang ayu nebeh pisang ayu buteni jeneng Nabi Rasul jeneng Nabi Muhammad sagarwa sang putra Abu Bakar Sayyidina Ali khusus Nabi panutan sing sabar lan mugi masyarakat Manggis dan sekitaripun mugi asal panutan ingkang becik panutan ingkang sing panutan ingkang barokah kuwasa aku Gusti ingkang maha murah sang bapa semedi ngadhep eta tegese amriti anggenipun gelaraken paguyuban jaranan Krida Turangga Seta tetep mulya tetep ngrembaka selami-lamina maring sak podhot aja sak liyah awi kenamastu puji suci kita asesati para sesepuh haji sepuh anggen wong raket sekarang godo arum saking karsanipun para sesepuh mugia barokahana dhateng masyarakat Manggis mugi warga agung Krida Turangga Seta sedaya tinebena Pancabaya tinebena Rugita tinebena sesakit manyo kawilujengan ugi ketentreman mugi anggenipun para sesepaji sepuh ngebok kukusing dupa ratus menyang kumala kukusing mangambar abar ngebeki jagat raya mugi Gusti karya jagat mugi ngidenono barokahana dhateng warga agung masyarakat desa Manggis mugi sabibaripun niat kajatipun gelar warga agung Krida Turangga Seta masyarakat Sumbrun masyarakat desa Manggis tetap guyub rukun tetap langgeng tetap rukun salamipun mitra sami kali ing sambi kala dina beno ing bilahi
Wehipun kebonku kusarep godarun mugi Gusti kawasa mugi denono ayawana sedaya wilujeng ingkang kanthi pirsani sampun Raden sampun cekap anggenipun nebok kuku sing jeba Sekar Arum mbok bilih wonten tata prograng nuju prana kawula suwarga agung Kridha Druga Seta nyenengake pasami kagung Rahayu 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 ingkang kula suwun yo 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 go paripurna indir sang bapa memuji asesaji minangka srana donya nyuwun kanugrahane Gusti Kang Maha Suci katitik jengkare sang bapa saka madyaning sanggar pamudyan ya sanggar pagelaran dijumangkah tumuju wonten ing tengahing papan pagelaran agung mencorong candraning kadya wibawaning pusaka kang rinegeg dene sang bapa kang tumuju ing saka madyaning praja jengkare sang bapa katitik jengkare kadya gluduk ing mangsa katiga warga Ridho Druga Seta As Mas sami sakala pecut kiasaman dimatemiba ing Batara anuwaken ardaning ya gara-gara rudening gara-gara semundul ing antariksa tekaping mundharandir kunci kaya cundha manik rengut kang dadi semlebu atine pindho jebol palawanging karo masrata kapumitir petite bangata buga kawah candra hati muka kinebur nduk siblek kedobo kayiwandong kayiwang sami rebah pasulaya gawe gegereng para widodaring kang sami ngusi wonten ing pandelikaning Samaha Dipati wah robo Mijil ardaning gara-gara Sang jagat Dirnata nimbali wakane putra ing uni pujri gara-gara
apa kang dumati sang bapa sanggiri juga kang dadi hawa sanga ngenengaken panca indriya panca gulangan lipu indriya pengangen-angen hampiran nafsu petang perkara sak jaga nitikara mandeng pucak-pucuking grana anut jroning ayun tegese karep kang mati sadroning parutama wak raga nyukrida turangga seta Surasudara janing angrat kaping Darmastuti. Sapa sing tumindak becik bakal antuk tetekan salah tinemu. Sapa sing tumindak oleh kena wahyuning bakal sirna. Sirna layu merga ketamatke pecut sang sangga bawana. Minangka piyambelipun para sang bapa Jaya Wijayanti kalis lir ing sambikala. Ingkang nolak sengkai kala-kala sangka etan kala sangka kulon kala sangka kidul lawan lor. Nesor jumudul tekan dhuwur kang samya bali wonten ing papaning dewi-dewi srakala jemangane bani Bantala Waraga se luk Krida Turangga Seta.
Baik, kali ini masih bersama Goibarnya Korido Turunggo Seto, tentunya hadir dari kawasan Ngunut, Manggis, Ngancar, Kediri, Jawa Timur.